Iya, tapi rak yo tagihane kok mundake akeh banget. Oh, kuwi tenang wae, Bu. Kuwi tenang, aku ndek solusine, Bu. Tenang piye? Ah, sesuk iki aku rencana tuku dompet anyar. Nah, terus apa hubungannya karo dompet anyar? Ayo, dompet saiki. Wes, Eh, iki toh, piye? Kenapa? Tak omong dulu toh. Ngomong apa? Arep ngomong apa? Pak, kok tagihan bulan iki kok saya akeh yo? Apa yo? Iki mundak akeh tenane. Apa wingi njikuk barang apa toh? Oh Akeh iya, banget, Bu. Wingi ya, oh, aku memang dimuki. Lah piye, anake dhewe nambah kok ya. Kebutuhannya kan tambah akeh yo. Iya, tapi rak yo tagihane kok mundake akeh banget. Oh, kuwi tenang wae, Bu. Kuwi tenang, aku ndek solusine, Bu. Tenang piye? Ah, sesuk iki aku rencana tuku dompet anyar. Nah, terus apa hubungannya karo dompet anyar? Ayo, dompet saiki kan sing nyimpen duit kan wis apa saya sithik. Aku tak tuku sing luwih gedhe, dadine ben iso nyimpen kuat akeh ngono lho. Oh, sauran bulan besok. Jadi rada aman, wis tenang ae. Ah, wis kebutuhan ngono kuwi emang kudu dilakoni ngono, ayo piye meneh. Ngono, wis Iya. rasah nyerah wis. Aman sok golek dompet anyar oh. Golek dompet anyar. Aku Terus tekon, dompetnya gede engko isine padha wae. Yo, sapa ngerti ana dompet Aladin. Wis ngono wae, rasah dipikir. Pikir santai wae. Tenan lho iki.